Nyendit pancen serakah. Tak isin yen beras iki kudu didol marang wong pelit. Ih, boten saged ketimbang kula kedang ngopeni uang-uang malah dari dowo. Piro regane perasaan iki? Balik ke Rien. Lho, padahal ning yen liya regane Ini beda. tuh, tak kali yo. Kapan nasib awak dhewe iki sok berubah? Aku ora tahan hidup koyo ngene iki. Kenapa Gusti Allah ora ngukum wong medhit? Ojo banter-banter, engko krungu wong liya. Sing sabar ae, Gusti Allah ora tau sari. Lah piye wis tuku beras kabeh ya? Wis ae, kudange wis kebek kabeh. Hahaha, hari ini berasnya entek lah dituku. Aku tambah hebat. Aduh bu, stok berasnya wis entek. Arah suwe kudu tuku nang Nyai Endit, regane wis munggah. Awak dhewe kudu sabar ae, pasrah. Wis saiki warga iki mau nandhang sengsara merga saka tumindak wong siji. Perkara iki kudu ndamel. Nggih, Mbah, wonten napa? Aku arep takok, desa iki ana wong paling sugih ta? Oh, Nyi Endit, omane niku terus belok ngiwa niku enten omah sing gede banget. Wonten napa, Mbah? Aku arep njaluk sedekah. Aduh, Mbah, Nyi Endit niku wonge medhit, ora arep dikei. Lek Mbah luwe, Mbah iso dahar nang omah kula. Ora usah, aku mau pengen ngerti reaksine yen wong ngemis njaluk sedekah. Oh iya, tolong marang warga liyane supaya siap-siap ngungsi. Amarga ora suwe bakal ana banjir gede. Loh, Mbah tenan ta wong niki musim kemarau kok enten banjir? Aku ora guyon, amarga aku sing bakal menehi pelajaran marang Nyi Endit. Mulane ngungsi yo. Pengemis betul saka omah iki aja dari gawa iki. Aku arep njaluk sedekah. Aku guru mangan 3 dino, ben ana panganan sedekah. Aku iki apa? Lupa. Mangan ya tuku. Ayo. Kadang ayo tak deret. Aku arep niat Endit. Dit, Endit. Kembangku wong mangan. Mbahmu sapa? Kok bongkak-bongkak nang ngarep omah wong liya? Aku arep njaluk panganan. Amarga aku wis 3 dino guru mangan. Lah, kok ora mangan aku? Ora, aku saka kene. Bakal akeh laler sing mambu aroma sampean. Endit, Gusti Allah paringi resikone sing luwih. Tapi kowe ora bersyukur. Kowe iki kikir. Hahaha, kowe ngarep ngukum aku ta? Sampean ora weruh ping pira sampean nabrak. Sampean mesti bakal mati. Ora usah repot-repot nunduk aku. Aku lunga saka kene sampeyan iso narik tongkatku saka lemah. Mbah Edan, angel tenan nyambut tongkat. Sanajan tanpa usaha aku iso. Sialan. Jebuk tongkat. Awas yen ora ditarik metu, tak copot. Hahaha, awakmu ora iso. Jebule awakmu kurang tenaga. Lah aku arep mencet tongkat iki. Nyindit iki pangkamu. Banyu iki luwe wong kang sengsara marga saka kowe. Kowe bakal kecemplung banyu iki.